Tepangaken nami kula Tiara Fadila Ramadhani saking kelas 11 MIPA F. Teng mriki kula badhe ngaturaken pidato babagan mujudaken masyarakat ingkang sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem para rawuh ingkang agami sanes kula aturaken salam mugi raharja kawilujenengan saha kabagaswarasan mugi tansah kajiwa kasarori dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Ingkang kinurmatan Bapak RT RW lan sedaya anggota Karang Taruna ingkang kula tresnani. Pertami-tami kula aturaken puji syukur dhateng Gusti inggiling kesempatan ingkang dipun paringaken dhateng kula dinten puniki. Jumeneng wonten ngriki ajeng-ajengan kalian panjenengan tiang-tiang hebat. Mugi-mugi Gusti tansah maringaken keberkahan dhateng panjenengan sedaya ingkang sampun sogoh luangaken wekdalipun kangge midhangetaken kula wicanten ngendika. Sadayaning tiyang mesti ngajeng-ajeng kasugengan masyarakat ingkang sejahtera. Tamtunipun kagem mujudaken bab kasebat wonten pinten-pinten bab ingkang kedah dipun tindakaken. Kados dene lebet kasugengan masyarakat, kita kedah nggadahi sikap sami-sami mengasihi lan ngelindungi kagem jagi persatuan lan kesatuan kasebat. Kalian cara menika lingkungan kita badhe sejahtera bebas saking perdebatan utawi perselisihan. Sikap sami-sami mengasihi kasebat kedah kita damel lan rembiyakaken wonten antawising kita. Inggih wonten lingkungan keluargi, sekolah utawa ing antawis tangga. Malah wonten lingkungan miyos ageng salebeting bermasyarakat. Kagem ngencengi sesambetan masyarakat ugi betah dipun wontenaken kegiatan masyarakat kados gugur gunung ngresekaken lingkungan, pemilihan ketua RT RW, perayaan 17 Agustusan. Tujuanipun supados keparing ngencengi sesambetan lan nggigahaken solidaritas antar wargi masyarakat. Menawi solidaritas inggil mila lebet ngrampungaken satunggaling masalah gampil. Para lenggah ingkang kinurmatan, cekap semanten atur panampi pamitan menika. Menawi wonten kirangipun atur kala duging wicanten kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.